bener kowe ingkang jumenang Senopati Pandhawa? Inggih Kanjeng Ibu. Papaken kakangmu bali marang sedulur Pandhawa lan aturna pangapurane Kanjeng Ibu ya Yayi. Sendika dawuh Kanjeng Ibu. Sembaha bektimu marang kakangmu Yayi. Yen to bisa aja nganti pasulayan ya Yayi. Inggih Kanjeng Ibu, sendika dawuh. Arjuna. Wonten pengendikan ingkang adawuh Bapak Prabu. Tatanan rasamu dina iki wis prapta, wayahe mangsa kala si Adi kudu nderek ladi perang kepareng Yayi Prabu Ngawangga. Bapak Prabu, Bapak Prabu. Menawi kados pundi kula nedya lelados perang marang Raka Prabu Ngawangga, menawi kula kengetan Kanjeng Ibu Kunti. Yayi, dina iki ngremna netra, nutupana talingan, ngestia sawiji, yaiku darmaning prajurit, kudu ngunah satru murka, mantasi kang rawe-rawe, mutungi kang malang-malang. Nadyan Yayi Prabu Ngawangga iku, kadange si Adi, engkang kaprenah wedha jeriku dadi golongane mungsuh lan kaulono Yayi. Yayi, Prabu Karna nggone jumeneng Senopati, kuwi ora ana liya sing dienteni kajaba awakmu, Yayi. Merga jagat iki ora ana engkang wenang nguntapake kamuksane kadangmu, kajaba among awakmu, Yayi Arjuna. Nggih, ngestuaken dawuh Bapak Prabu. Ayo Yayi, tak dandani carane keprabon, si Adi nitih kreta pun kakang dados yusratini. Dewa Betara ya jagat pangestungkara, ora kenyana-nyana ing paprangan ana ula semono gedene kang kloyongan. Ora mokal yen ora bakal katon cidra. Detek saka ingkang lumayang kaya mendung, yen to pancen bisa tetelo tata jilmu. Hayo ngaku sapa kowe? Tanpa tedeng aling-aling aku iki Narendra saka Gua Barung. Jenengku Hardo Waliko. Anane aku ngambah paprangan labet gunku kepangan sapian tumarang kowe. Aja kowe sing nandingi Janaka. Janaka tandinganku. Mocap anggresa menik parat. Janaka kuwi sedulurku senajan pasulayan sedina ping 7 ibarate perang mesti bisa bakal pulih. Yen to dina iki kowe nganti ganggu gawe marang kadangku Arjun. Nganti kowe merwasa, jotakon duk sak loke sak dosam. Ela pengorbanan Sirajaya. No. Wonten pengendika ingkang adawuh Bapak Prabu. Bareng si Adi ngasuk ke paben, basa dijambi sinegar sigaraning Kang Yayi Prabu Ngawangga. Apa sebabe dini tak tandet lampahing kreta, menapapun kakang nyumurutpi sawijining kahanan ingkang banget angelok-angeloki kawit ing angkasa resik tan ana mendung ikang lumayang jebul ana wujudane argemeng-argemeng koyok mendung bareng tak waspadake mpun kang ora bakal kekilapan jebul kamangkono kae prakataning satru sakti ora pangling kowe Narendra ing Gua Barong ing ajjuluk Prabu Hardo Waleko. Nadyan nglimpo si Adi pinereh patine aja kalah dhisik lepasno panahmu. Ana ula sing gedene pitung bongkoting tal kelayangan. Ana payudan ngambah gegono kapinujan si Adi maksih antuk pangayoming dewa ora perlu ngopeni batang ula. Ingkang Raka Yayi Karna wis tumudun saking kreta sungkemo si Adi. Sedika dawuh Bapak Prabu. Sungkeming pangabekti kula panjiwa paduka Raka Prabu. Arjuna, upama aku bocah jeleh-jeleh nyawang si Adi, mengkene rasane wong kang netepi wajib anyuwun ucape satriya kang kudu sepisan.
Dadi tak rewangi murta tuli anggenku kepengen mukti dimukti ake dening Prabu Duryodana. Tak rewangi aku wantala mungsuh sedulur padha linahirane dening Kanjeng Ibu Kunti. Ibu sampun ngantos kentu ing penampi. Piye yai? Tenipun kula ngrasuk ing keprabon mboten badhe nandingi kridaning paduka Raka Prabu. Nanging ngemban dawuh pangandikanipun Kanjeng Ibu Kunti kadawuhan mapak badhe rawuh paduka keparenga ngempal ing Pandhawa. Mula Pandhawa sampun nyawisaken tita wening mongge bebokor pamiji anampean paduka Kanjeng Raka Prabu. Tinemune bareng ketemu si Adi tanpa beda Raka Prabu ing Dorowati. Yai, pinantipun kakang anut apa panjaluke si Adi gelem dimuktekake marang para Pandhawa. Uripku iki kena tak umpamaake kaya wujude manuk perkutut ingkang ana jeroning kurungan emas. Ya bener, kurunganku emas. Neng aku ora bisa kekablak ngubengi jagat orang jembarake swiwiku. Uripku mung tak nggo sawangan, tak ombeni karo tak pakan. Apa kowe seneng yen duwe sedulur kang mapah lan budi pekertine mangkono? Dah. Raka Prabu, kula nyuwun pejah Raka Prabu. Arjuna, sajake iki wis tekan titi wancine pun kakang sowan marang kasuwargan. Jati Arjuna, jagat saisine wis nyekseni yen tom engkang saged nyuwargakake pun kakang hemung si Adi. Mula aku njaluk tulung pamit no lan sowano pangapuraku marang Kanjeng Ibu Dewi Kunti yo yai. Yai, wataken keprawiranmu, endi gegamanmu, kaya apa rerusanmu, kepiye kasektenmu, aja singlo saking adek-adeke kesatrian. Yai, ayo podo tanding. Raka Prabu, sepinten agenging kalepatan kula, nyuwun pangapunten Raka Prabu.